Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Begomania sudah sampai ke spot kedua. Ya, bagus. Sudah sampai spot kedua. Daerah di Malang Raya, Malang Selatan. Spot kedua, muga-muga api. Kalau kalau tak, muga-muga ono hasilnya bolo. Ya wis engko dilanjut di spot kedua. Muga padha karo spot pertama mang. Babet. Soalnya ndek kene ya lumayan sih. Dhisik kok babet. Tuh iku wis anjokono lho wis digondol meneng-menengan iki kok. Hei, gondol lah. Lho. Yo Pak Jun. Gak mlebu TV blas. Oleh ah. Ndi? Oh, ono sing strike rek. Sing tak dudu iku mang ah. Lah iya. Mang urung tak pancing. Tuh, urung tak pancing nyembur tok mang. Jare Jinarko yuyu ah ngono. Terus tak kekno kon. Oh, kait mudun rek, strike rek. Sak piro rek? Loh, lumayan. Pembukaan kepre gak apa-apa lumayan. Loh, spot kedua gede ini tak ini rek lho. Oh, lek cedek gede. Oh iya lho, lumayan. Wis lanjut, mantap Begomania. Ngono hari sapa gak ono. Spot kedua strike pertama Pak Geng. Strike yo. Oh, strike pisan Geng. Yo. Ngono strike rokokan. Wali iki, Bos. Duh, wis payah. Saya telah, Bos. Double strike iki rek, ndi rek. Oh iya rek. Ush. Channel apa iki, Rek? Wah, terpaksa tim Bego bolo. Wong iki sak piro rek tim Bego ya. Sukete ngene. Iki kenek. Tapi tapi ya sak padha mbek Wageng ini. Padha mbek Wageng. Mantap. Waduh, Geng. Ya wis dilanjut double strike rek. Spot kedua. Gondol bolo. Ana sing strike Pak Geng. Gede, babon. Babon sawah iku lho. Babon parit. Wis ayo angkat wis. Oh, lumayan nih. Aman etan dhuwur aman. Lho, aman dhuwur. Babon parit, Bos. Babon parit. Ya apa iki? Oleh ya. Tapi ya lumayan iku padha karo ndek sawah kulon. Wis. Lanjut. Begomania mantap Pak Jun. Iki Pak Junek. Kait ndodok wis langsung strike iki Wageng. Yo gak saking sing dudui. Mantap iki rek. Jero niki yo. Mangkon culno. Iya. Sampai gak isi iki. Wono. Nelak iku, Geng. Waduh. Bego ah. Iya ta. Bego, Bos, yo abot, Bos. Abot, Bos, kapok. Salah diculno, Bos. Oh. Sing bego rek sampai jero. Pancing cilik ngono dipaksa copot iki. Bigone. Bego. Bisa katut-katut. Tahan tok iki. Metu kae, oh metu. Tahan ae. Nglawan rek. Ulet sawah iso nglawan tibake yo. Lho.
Ayo bos kok kedulinan nek. Nglawan bos. Kok kedulinan sulon yo tak kei 100% disiki rek. Amak iki. Anjingnya cilik iki bos, tapi kok walot. Bikun bahaya. Bahaya eman. Aduh, boleh iki mbos ya. Wapi lagi yo. Dan 200% wis. Enggak enak sih. Lanjutnya menggo mulane kok abot. Waduh. Jerone rek. Mango jadi lulur. Apa ora ro. Bane ro yo penak. Apa akhirnya? Waduh. Kok balik cek tahu dah. Engko balekno. Wira sih arek iki. Lagi gitu. Lha iku lumayan rek sakmono rek. Pembukaan. Coba yang dudui mang rek. Wah, lo. Dudui 100% nek. Warnen. Waduh apik rek. Wis mantap wis. Bego mania mantap. Awal yang bagus. Awal waduh gede rek. Lumayan iki. Waduh ya wis. Gak pingin akon. Aja sampe boncos sih, lek sampe boncos rugi wis. Mancep metu iki. Iya rek slamet rek dan gede lho. Di bos tambah cedek bos. Wis lanjut. Lanjut tuh, awal yang bagus. Mantap. Ya iki strike iki, Cak Robet iki. Cak Robet iki strike diculno iki. Oh, itu masuk sekarang. Au. Rungkut. Nanti rek. Wah. Kok sik rek, kok sik boro. Diculno. Lho, ya apa bolo? Meneng-menengan langsung diangkat orang ngomong strek sing enggak opo. Ngomro digandel ya opo ngene iki terusan. Lumayan lho iki yo. Ya lumayan ta nek. Waduh grobo, Bos. Wis mantap wis gak nyongko, Bos. Sepotone ngene lho, Bos. Mek coba-coba tapi ngomro nggak gede meneng-menengan. Sepotone pinggir jalan, Bos. Aduh wis mantap wis. Lanjutnya waduh wis meneng-menengan bolos itu iki. Mantap. Alhamdulillah bos, strike lagi bos. Tak rekam dhewe tapi. Lah ya apa? Loh, lah kok ucul? Bos. Wis. Ganas, Cuk. Celok ngono are. Opo iki? Tukang rekamnya ada, Bos. Tak rekam dhewe. Nek, Bos. Lu. Nglawan rek janji nggih pancing cilik iki. Anjing. Terus apa iki rek? Pancingku cilik, Bos, tapi ulutnya gede, Bos. Gede, Bos. Kok gede rek. Gede, Bos. Woi. Mantap rek. Aduh. Lho Bos gede, Bos. Tak kira cili, astaga iki nggih pancing cilik lagi. Astaga naga. Ya apa Pak Bro? Mantap. Tak wadane deh, Bos. Aduh gak nyongko rek. Gede tibake, Bos. Iki gede. Lah yo, aduh. Gak nyongko, Bos, tak kira iki mang cilik. Ternyata sakmene areke pancing cilik arek. Oke, lanjut. Bego mania mantap. Aduh. Spot ngene, Bos. Aduh. Oke, wis lanjut kok. Sip. Mantap bolo. Aduh. Mr. Ling. Santai. Sak piro iki rek? Sterling. Yes. Nang rai rek. Sak piro rek? Ya wis, gak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Wis mantap. Bego mania mantap. Oke, lanjut kembali. Nah, iki strike Cak Robet meneh. Iku.
Oke sayang. Sik sak pira carwet? Ah, sakmono rek, wis gak apa-apa ge tambah-tambahan. Alhamdulillah. Yo, wis. Wis. Muni clok ngono yo. Sakmono rek. Kayak gelek. Lho. Wis sakmono. Oke, tambah-tambah sing di omah cara wet. Oke. Oke, mantap. Nah, iki soleh si jeding. Wis lalu di subscribe, like, and comment bolo. Migo mania mantap. Gondol bolo. Iki bolo. Sak piro bolo, sak mini rek lumayan rek. Luh. Bet iki bet. Alhamdulillah mini bolo. Tuh. Engko dilanjut bolo. Ono sing strike bolo. Iki kaya di Lampung ngene. Hei. Wekku kok ngelar su yo. Kaya cilik. Kaya di Lampung ngene iki Iya. lho. Oh iya rek. Si Are ndelok isine. Si piro ya lumayan iku rek. Isine opo iki? Lho, Isine kuning ya opo iki, lumayan, Bos? rada lumayan. Iku mania. Mantap. Iko gak kepingin so. Kulonu gak kepingin Kok ngato? Yo. Wekku ngelar Tim. Gondolin. Duduk di tingkat. Alhamdulillah, lu sugengan di Mang. Iku di wangan kowe iku dukur tom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Mantap. Tim Bego Mania finish mancingnya. Alhamdulillah oleh kabeh apa doleh Mang. Oke, bolo wis. Wis aja lali rek. Duduno kene lho. Di subscribe, like, and comment nih. Duduno kene. Bego Mania mantap Pak Su. Oke, aja lali ya. Menit dilanjut menit. Mini rek. Aduh, Mang mek bertiga piro wet? Lo. Oh, ketambahan iki dulur. Lo. Lo. Oh, lumayan. Lumayan rek. Wis Yo, elek-elekan nih. Elek-elekan iki, Bos. Elek-elekan bos ya wis engko. Wis menit dilanjut golek tambah. Jalali ya. Ayo, Like, subscribe, comment, and launching. Bego Mania mantap. Wis lanjut mulai. Lanjut, Mang.